Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Barokah, barokah, barokah. Allahumma amin. Alhamdulillah. Sampai kangen rek. Begitu panggung ditoto, gong ditoto, wayang ditoto, Guston WA kula, fotone dikirim. Mati niki rasane kaya disiram banyu. Maces. Entuk sangu poso rek. Covid randang minggat-minggat. Nuwun sewu Rama Yai. Tahun nih. Mulai Maret April niki mulai April mulai setahun cobi. Sing remuk ora dagelan ora dalang tok. Ustad ki pucet. Ngono lho kok. Awakmu kok ya lemu ae sing mok pangan apa? Bayu lho. Kabeh kena corona kok dhek saya gedhi. Ya Allah, ya Robbi. Lah kok Guston yo ngringkesi gamelan sisan. Kabeh diringkesi iki apa yo arep mateni dagelan aku. Begitu ditata melih wah nang ati ayem. Gek kengko poso ki Khatmil Quran 7 dina 7 bengi. Gak nganggo dagelan. Apa enek kataman kok ngundang dagelan. Kiai Nur Qasim jalan aku nang omah meneng. Ora peduli, pokoke engko kataman 7 dina 7 bengi aku ya tetep rene. Ya paling ora ya golek barokahe khataman. Cara santrine ngono, nek mulih rasa ngoni ya pucet tenan. Ya golek barokah khataman. Akhirat kecekel nek donya mringis. Arep ndonga piye wetenge luweh. Wis ora iso kusuk blas. Ya Allah, ya Robbi kene mikir, yuk. Tajile metu ora. Ya alhamdulillah. Mun nganggur pirang-pirang dina e. Mriki niki tak hitung ya wis sak wulan luwih gak rene blas. Bolak-balik DG channel niku dalange putut Gunung Kawi wayangan. Tak tekokne to. Guston ndekno kok gak ngebel aku. Gunung Kawi wayangan ping pira gak nganggo dagelan iki. Mungkin niki ya pengen ziarah nang makome Mas Zakaria Eyang Jugo. Ya kok yo ngabari ora. Mosok nyisihne anggaran sithik-sithik ora iso. Ngopeni bojo papat iso kok dagelan sitok ora iso kebangetan. Alhamdulillah. Cik ketemu Ramadan melih. Bejo-bejane wong urip sing ketemu wulan Ramadan kanggone sing nglakoni. Mila nggih ahlan wa sahlan markaban ya Ramadan ya Allah. Diparingi ketemu Ramadan melih. Keluarga berencana kabeh niki sukses. Ora enek wong meteng mergo di karantina kabeh. Sing wedok kayak omah, sing lanang kayak kono. Tur melih jaga jarak. Gak mungkin. Apa enek ngono kok sak meter iki apa ya iso. Padahal ngono ane sak senti ya. Apa meneh lemu ngono kuwi cilik kaya tutup padasan kae.
Astagfirullahaladzim. Apa-apa kok rapid. Kanggone Pasuruan, Demak, daerah-daerah kaum Madura, Banyuwangi, sing cedhak pondok pesantren, ibu-ibu sing ngerti ketemu wulan Ramadan ingkang dipun aturaken Yai Romli wau, disambut dengan sukacita, disambut dengan syukur ketemu wulan Ramadan. Kuwi kanggone sing ngerti. Wong desa-desa kae gak patek mudeng ketemu poso. Poso neh. Wis ngenakne apa neh. Mergo ora ngerti. Wis jagane beras apa neh. Poso neh. Mulanipun alhamdulillah panjenengan caket kali ulama, caket kali kiai saged mensyukuri nikmate bulan Ramadan. Turu catet ibadah. Yoga nganggur aja ngersula. Sinden Ramadan nganggur aja ngersula. Dicatet ibadah. Aja mau pikir duit. Ya wingi anjing gen kula enten mobil teko tak nggit wong calang utawa wong arep tanggap. Milih kompo. Kadung buku tak tokne tak catet tanggal piro mayare wong nyilih kompo. Bilanipun alhamdulillah insyaallah benjang salat tarawih pertama tanggal 12 ta ngantosi pengumuman pemerintah. Mugi benjang niku salat tarawih pertama tadarus kok diisi apa lah. Kula ngaji niku pokoke bulan poso 1 bulan penuh itu kebak barokah. Apapun yang dilakukan sedekah dikehi. Sinden-sinden ndang sedekah. Ndang wehna sapa kono ra. Petuk kancane niku kaya ra naruh wae, padha sepine. Lah iya ngono. Yoga petuk sinden, lho jek urip ta iki. Alhamdulillah disyukuri ndok dindingamu Mas. Mas. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah tawasana wa bil haqi rasulillah wa akhiri mujahidillah bi alif ya Allah nawaitu sauma hati ngan hadai farti sari Ramadan hati sanati fardo lillahi ta'ala nawaitu sauma hati ngan hadai farti sari Ramadan hati sanati